Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi duh pangeran kula. Kaifa halih kaya apa azimu neja sapa ingsun wa anta. Halih utai panjenengan iku al-qahir kang meksa. Jadi alamani amiat aini. Ilahi duh pangeran kula amiyat uta wa ainun peningal lataro kang ora weruh opo ain lataro kang weruh kula rahimallahu taala kang ora ngyakikno kang ora nekotno opo ain kaing panjenengan rokiban ing dat kang inceng-inceng alaiha ing atasnya ain wa khasirat lan tuno wa shafqatu abdin akat-akataning kawula lan dejal kang boten dadekaken panjenengan lahu maring abet nasiban ing bagian min hubbika sing demen panjenengan duh Allah pangeran kula peningal sing boten ngertos pilih panjenengan selalu nginjen-nginjen dateng peningal kolowau berarti peningal niku uto ono moto kok gak iso ndelok panjenengan nek panjenengan iku ndelok matane ndekne berarti moto iku moto uto sawang sule moto ingkang tajam moto ingkang sidik peningal mripat ingkang selalu yakin pilih panjenengan mirsani dateng mripat keluar mula mripat jogo angel kene apa kok mripat jogo kok angel sebab mripate gak duwe yakin nek ditingali karo Qala rahimallahu ta'ala nafa'ana bihi wa khasirat shafqatu 'abdin kawula ingkang ngakati napa mawon apa iku akad-akad muamalah napa akad niku akad ubudiyah niku badhe rugi menawi boten-boten CTA bagian saking demen panjenengan ibadah niku nek mboten didasari mahabbah dateng Allah rasane mahabbah niku enteng ibadah niku rasane abot terus timbang-timbangane enteng mahabbah senajan saide ibadah senajan sithik niku nek dasare pancen mahabbah dhateng Allah ingkang agung saithike ibadah mboten ngurangi gedhene ganjaran sangersane mula ba'dul muhibbin niku mboten kathah ngamal ning mung kathah zikir dhateng ngersane sholatnya mung sholat biasa lima waktu dijogo pun sholat qobliyah ba'diyah sholat sunat-sunat lintune selebihnya piyambake namung zikir dateng Allah eling-eling rahmati Allah eling-eling nikmati Allah hingga manahipun kroso mahabbah dateng resane kok ngaten iya mahabbah niku dasare setunggal menawi tiyang kula meyakini kamaliyah nomor kalih meyakini jamaliyah tiyang iso wedi kalih Allah niku nek meyakini dateng Allah duweni sifat jalaliyah lah wong niki iso krasa manahipun dateng sifat kamaliyah Allah
Niku nek piyambake mikir-mikir, mikir dateng Allah, tafakur dateng keagunganipun Allah. Niku badhe timbul mahabbah krana ndendok kamaliae. Iki nek dijembarno dawa niki iki, kamaliah jamaliah niku dawa. Allah Ta'ala niku nduwe sifat iku. Ana kamaliah, ana jamaliah, ana jalaliah. Kamaliah ya Allah niku nduwe sifat sing nuduhno Allah sempurna. Contoh Allah Ta'ala Al-Alim. Allah Ta'ala mirsani sedaya. Allah Ta'ala nuwai rahmat dateng sinten. Allah Ta'ala paring rizki. Pokoknya sifat-sifatnya Allah sing dadekno mulyane Allah, lomane Allah niku mlebet dateng sifat kamaliah. Sifat-sifatnya Allah sing nuduhno bagusi Allah niku jamaliah. Saiki contoh jamaliah karo kamaliah niku sampeyan ningali. Nek enek wong mau tak contoh. Ana wong kadang rupane elek, ning luman. Lumane ora kok. Iki eneng wong seneng ta ora sing dilumani. Eneng wong medhit tapi ganteng. Iki eneng wong gak medhit tapi ganteng. Ya wong ya padha seneng. Seneng dari sifat gantenge. Niku seneng dateng kamaliah. Pun nggih. Qala rahimallah. Seneng dateng ganteng itu sifat jamaliah. Tiang seneng dateng niki orang pekoro ganteng ning pekoro lumane iku jeneng yo jamaliah. Ning jamaliah dohiriyah orang jamaliah badi. Baik. Saiki tarik nang resane Allah. Apa sing nungguli Allah gantenge bagusi? Apa sing nungku jamaliah lan kamaliah Allah? Gak ono, namung Allah. Nek iki janji ati kita, pikiran kita buta, gak mahabbah karo Allah, yang perlu dicurigai bukan Allahnya, tapi atimu gak terhinggap rasa cinta kepada Nek atimu gak terhinggap rasa cinta kepada Allah, bagaimana kamu bisa mahabbah kepada Allah? Nek gak iso mahabbah nang Allah, bagaimana kamu ibadah bisa sempurna? Mulung ibadah sing saitik kang wong sing ahba'adul muhibbin niku ganjaran langkung kathah katimbang ngibadahi pun tiyang sing derajate sak misore ba'dul muhib. Mula tafakkur mikir dateng keagunganipun Allah sing nyababno mahabbah niku gede-gede ning ibadah. Ibadah mung tafakur. Mula thariqah Imam Al-Ghazali niku menawa tengah wengi jenengan pun salat kabeh. Salat sunat pun sedaya. Jenengan golek panggonan persepen antara jenengan kalih Allah. Mok sak kamar sing cukup karo panjenengan sholat, karo meneng, karo pikir, karo meneng. Dateng riku jenengan damel monajat nok ngersane Allah, mikir-mikir dateng Allah, mikir dateng keagunganipun Allah, karo pikir Allah, Allah. Niku torekoi Imam Al-Ghazali. Allah Allah niki pertama lesan si sing lakon. Saking kulinane Allah Allah diikuti karo ati. Ati ini ya Allah Allah, lesane Allah. Nek pun duki ati Allah Allah lesan diikuti kabeh organ tubuh. Rasane sampai gembrem yang muni Allah Allah kabeh. Ora mung ati sak gawoto kabeh melok pikir nang Allah. Kaya dipun.
Nek pun duke ngriku sak teruse Allah Allah prai lesane gak ana suarane. Muk makna Allah niku wonten ten awak ati sak teruse. Di tingkat nomalih engko Allah Allah sing nggone badan kabeh niku pun ilang suarane Allah karek makna makna Allah ngebaki batin sak lahire pisan. Ikhtiare manungsa namung mandek dhewe. Dene engko Allah Taala ngwehi ilmu mukasyafa. Iso-iso ndelok apa-apa. Iso ketok macem-macem. Ana lauhul mahfuz, ana raf-raf, ana qadratul kursi, ana macem-macem. Niku pun fadl saka Allah. Sapira kok agenge dugi mriku niku ngukur sapira gedene bentuk ibadah tafakur lan mahabbah wonten kersane Allah. Mula tuna akate wong, tuna ibadah wong sing manahe mboten rasa mahabbah blas dhateng kersane Allah. Iku oleh ngelakoni ibadah rasane hampa. Jenengan mune ibadah kok ana mahabbahe nang Allah. Penak. Mboten krasa suwe. Mahabbah niku dasari kadosnya. Qala rahimallahu taala wa nafa'ana bi. Wa bi ulumihi fid dharain. Lagu eleng-eleng piyesane mahabbahmu nang Allah. Yo eleng-eleng nikmate Allah to. Yo eleng-eleng nek Gusti Allahku pangeranmu. Eleng-eleng nek Gusti Allah wujudno kowe tanpa ana hitungan. Eleng-eleng nek Gusti Allah ngewahi rezeki kowe mulai lahir sampai saiki. Eleng-eleng ndadekno wajah kula panjenengan dadi wong sing sempurna. Gene wajah ndas kita iki ora kaya ndas celeng. Kok gini yo, dikae kaya ngene. Syukur isik duwe waras, isik duwe iman. Dan ini umpama kebaikan Allah yang sebanyak ini gak dadek no, nyentuh manah kita sedemen nang Allah. Ya kebacut no. Bacut. Tunggalin penjenengan yang dibandani wong tua. Bandani wong tua. Mulai cilik dibandani dingoni lahir sampai tua-tua. Wes. Nah terus gue orang tak dibelas wong tua orang. Ya bacut gue no. Ini berarti mboten mikir, mahabbah niku ngaten. Mboten iso sumtani tan mahabbah niku sing ngeten mboten. Perkara ndelok keapiane terus akhir hati tersentuh dengan kebaikan. Iku dadi mahabbah. Menek pun ngoten oleh menyembah nang Allah niku total. Lahir batin mboten dadi beban, justru itu merupakan sebuah tindakan yang berdasarkan mahabbah. Wonten kersane. Sapiro nilai ibadah ganjarane ukur mahabbah sapiro. Tambah dhuwur mahabbah, tambah dhuwur ganjarane. Qala rahimallahu taala nafa'ana bi. Ilahi duh pangeran kula. Hadza utawi niki dzulli iku apes kula ina kula. Zahirun bertelo apa dhuli baina yadaik ing dalem resane panjenengan wa hadaute niki kuhani tingkah kula layafa mboten samar robo hadza alaik ngatas panjenengan mingga khusus saking panjenengan atlubun breh kula alusula ing tutuk wa bigalan klan panjenengan astadillu ngalap dalil kula alaik ngatas panjenengan Fahdi mengkauan dua kentuan ingkulo binurika kelawan cahoyo penjenengan ilai kemaring penjenengan Wakim lan jumenengah kentuan ingkulo bisitkil umudia kelawan benering ngemawulo Baina yadaik ing dalam ngerso panjenengan Duh Gusti meniko keapesan kulo meniko keinaan kulo Ino niki nggih ino kula. Sampun jelas ino kula wonten kersa panjenengan. Baina yadaika.
Nisbati kula niki tiyang ngemis, ngemis dateng panjenengan ya. Nisbati kula niki ngemis dateng lawang, teng lawang rahmat panjenengan, kula ngemis. Kanti asore manah, asore badan. Mboten wonten derajat napa-napa. Niku pun jelas wonten kersa panjenengan. Menika tingkah kula ya Allah, mboten samar kagem panjenengan. Sinten kula mboten samar. Batin kula kados napa mboten samar. Iman kula kados napa mboten samar. Amal kula kados napa mboten samar kagem panjenengan. Kulo saged usul dateng panjenengan. Kulo dateng badhe nyuwun dateng sinten menawi mboten dateng panjenengan. Hakikate sing nekakaken kawula dateng Allah niku nggih Allah. Iki ning wong kok diangkat karo Allah dadi waline Allah. Iku penyebabe apa? Ora ana penyebab. Penyebabe ya Allah ndadekno kuwi. Ora ana penyebab. Ada rumah samu pokok rombahmu, iu kemandan dungo atau punya orang, kak, ya kemandan Allah Taala ngerasa nomor tu kan. Langgan yang pokok rombah lah, punya sahabat sahabat itu, jadi rupi Islam sahabat yang terbaik, bapak aja kafir, Abu Hurairah, bapak aja kafir, jam lebih Islam sebentar, jadi sahabat Rasul sing terbaik. Bahkan termasuk sahabat sing muksirul hadis, sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Bagaimana Abdullah bin Mas'ud, bapak-bapak isi kafir kabeh. Iso dadi wong mukmin. Sahabat Rasul apa penyebabnya? Gak ono penyebabnya namung Allah. Ndadekno ngono dadi. Saiki nek wis kabeh penyebabnya Allah, kowe ape golek kondi? Ya mok sing tok kowe madhep nang Allah, muga-muga Allah dadi sebabe kowe edeng nang Allah. Anak liya. Kabeh anak turun Adam padha ora perkara mbambae, ora perkara apa. Mulane dawuh Sayyidina Umar, kullu sababin fil akhirah munqati' ila sabab Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh sebab no akhirat putus kejaba sebab yang ada kaitan dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing so gandeng Rasul orang-orang yang sebabe manyan Rasul. Kabeh mungkote. Kowe iso dadi mulya no akhirat sebabe mung Rasul. Kana liyo. Ora perkara mbahmu, ora perkara ngamalmu, ora perkara apa-apa. Sebab utama ya memang Allah menjadikan Rasul jadi sebab. Mulanya anta babullah, anta babullah, panjenengan ku dadi lawange Allah. Maknane kuwe ape wusul nang Allah gak lipat Rasulillah. Pangeh nganggo lamun. Sayyidina Umar niku dawuh, kullu sababin bil akhirah munqati' illa sabab Rasulillah. Mula Sayyidina Umar niku nglamar putrine Sayyidina Ali sing sangka ibu Fatimah jenenge Ummi Kulsum. Niku Sayyidina Umar pun umur widaan tahun, Ummi Kulsum niku nembe umur 6 tahun 7 tahun. Dilamar Sayyidina Umar dinikahno karo Sayyidina Ali oleh Sayyidina Umar. Cara kuwe duwe anak umur 6 tahun nang dilamar buyut-buyut ngono kuwe. Mbok nakno to ora? Kuwe mesti ora nek kowe. Tak yakin ngono ae, Mas. Kok ana persenan iki luweh 200 mesti 300% ngono. Kuwe mesti wedi ngene. Sahabah menilai orang tidak dari sisi itunya. Ketakwaane kaya ngopo, kesolehane kaya ngopo. Ridho anak sing masih muda dia dinikahno wong sing saleh. Ono. Kanjeng Nabi nikah karo karo Aisyah umur pinten. Ya karena sababin fil akhirah munqati ila sabab Rasulullah.
Ya sanggak-nggak ya, anak itu dirabi Rasul, dinikah Rasul, mau mertuahannya kok. Kangelan apa yang berhubung rokok. Gak berak-berak tapi ya. Eh itu mantu kan. Orang iso. Insya Allah, ngerti nih. Hadza halila ya fa'ale niki mingka atlubul wusul dateng panjenengan saing panjenengan kula muprih saged tutuk panjenengan wusul niku napa to wusul iku tutuke seorang kawula perjalanan batiniae dateng resane Allah hingga cedhak kalih Allah iku jenenge wusul. Lah batin niki sing berjalan ku batin mula perjalanan batin sing zikir dateng Allah niku diarani safar. Ya, menurut istilah tasawuf diarani safar. Safar as-safar wa safarul qalb. Perjalanan hati. Engko perjalanan hati ku tok macam-macam. Ngliwati sifat macam-macam, ana sifat sabar. Wis, nalika sabar ngetuk ana ati tok pangkat sabar. Sampean tok pangkat sabar. Iki nek sabari ijek iso goyah. Kadang sabar, kadang muring-muring, kadang macam-macam. Terus eling-eling maneh balik sabar maneh, iku jenenge lagek hal. Nggih. Wa haluka asabru. Tingkahmu niku sabar. Tapi nek sabar niku pun manggon dateng mriku teng jenengan mriku. Pun mboten kira-kira berubah malih kondisi mawon apa mawon mboten saged ngrubah kesabaran panjenengan. Iku sabar dateng panjenengan berubah dadi makom. Jenenge makom sabar. Nek hal sabar iku iso kadang-kadang metu muring-muringe, metu godope, metu ngono kuwi ne. Sabar-sabar nanu ya entek kesabarane. Wong sabar ana watese. Cacing tidak, we mulet kok uang meh. Ini buat mata singgung lo malah merasa sabar jur. Jenengi lah, nek sabar model ini gini jenengi lagi hal kadang nih gini, sing ini. Tapi nek usi buat lakon itu, ikut jenis makom musabri. Makom, sobat. Itu top nang resanya. Wabika astadilu alaik. Kula goleki panjenengan niku mboten wonten petunjuk sing ngedekno ati kula dhateng panjenengan mboten wonten kejaba panjenengan panjenengan sing dadi petunjuke. Contoh ngriki sampean goleki sendang mibit niku. Karo blas. Terus ngono iki ana plang. Pak. Jurusan sendang mibit. Iki berarti kowe goleki sendang lewat dalil plang. Berarti pelangi itu yang nuduhnya kowe yang ngendang. Yang mau kau Gusti Allah, ini aku buatan sakit di sudut apa-apa. Dunya saya isinya ini, aku mau nuduhnya apa, tetap gak gitu. Tetap gak gitu. Apa dalil kowe kok iso iman dengan Allah? Ya Allah Ta'ala, ya mbak, sing jadi dalil. Berarti nek ngono ya Allah iku ya dalil, ya madlul, ya dilalah. Apa nek sono kowe ini? Cara omongan Jawa, ya Allah, mboten wonten dalil ingkang dugi panjenengan. Nggih panjenengan menika hakikate dalil kraton sing kula doleki wonten jenengan nganggo dalil panjenengan jenengan nggih madlul. Piye kuwi? Eneke dalil, eneke madlul mesti ana dilalah. Wa anta dilalah, wa anta dalil, wa anta madlul. Lain engkau nanti sing Allah, nanti sing kau Allah. Praon no sing kau, kape Allah. Iku ngomongane wong anu ya, wong bingung, omongane wong bingung. Semoten niku. Kala fahdini binurika ilaika. Mula jenengan hidayah, paring hidayah datang. Kelawan nur penjenengan disutuhno dateng penjenengan
Kula rumangsa peteng dedet batin kula tanpa petunjuk nur panjenengan hingga kula boten gadah hidayah. Hakikate perkawis berarti wong niku hidayah. Nek wis oleh hidayah, hidayah sing diwehno tiyang niku nur saka Allah. Nure Allah mudhun dadi hidayah, nek wis hidayah nuntun dhahir batinipun tiyang ngenal dhateng Allah. Wa aqimni bi sidqil 'ubudiyah baina yadayhi. Jenengan tekno kula, jenengan posesekno kula. Sakit ngibadah sing saestu-estu bener-bener ngibadah. Wonten kersa panjenengan. Bener ngibadah niku napa? Bener ngibadah niku nek ngibadah jenengan jenengan dasari mahabbah dhateng Allah, anggenipun ngibadah panjenengan niku namung semata-mata ngeguno dhateng Allah. Ngibadahmu gak krana pengin oleh ganjaran. Gak krana pengin wedi neraka. Gak krono pengen wedi surga, apa pengen surga. Gak pekara widodari, gak pekara nopo-nopo. Ning pekara namung ngegurno dhateng Allah. Kewajiban seorang hamba hanya ibadah. Enek ngene lagi sidkul ibadah. Janji kowe ibadahmu, tapi kok jodoh kono ya. Tak terusno iki soalnya. Nek kuat yo lakone nek gak ya mandek. Janji kowe ibadah krono surga. Ibadahmu jek krono ngene. Berarti ibadahmu masih ana cacate. Kowe ora wong ngibadah tenan, kowe pedagang. Kowe ora ora seorang hamba, nek kowe pedagang. Ibadahmu mbok barter-barter karo maring Allah. Kowe ngono kowe ora kawula tenan kowe, kawulane surga kowe. Kowe kawulane widodari, kowe kawulane wedi neraka. Sing kawulane Gusti Allah yo krana Gusti Allah gak krana ngene-ngene. Iku lagi sitkul ibadah. Menane ana sitkul ibadah nang kene dadi yo nyelkit yo wis kandak. Dene sikap kita panjenengan manggon kuat sing nggih endi ya yo disikapi dhewe-dhewe. Ketoke awak dhewe iki yo ora kuat sah nek ngono kuwi. Ibadah iki yo cek swarga. Ibadah iki yo cek widodari. Ya wis lah ya sampe lah. Ibadah ya wedi neraka. Wong aku iki ya gelem salat iku, di salat iku ya. Wergi nek diobong nang neraka kok. Ya wis lah, amono derajate ya wis. Tapi niku mboten sitkul ibadah sing dikarepno dateng. Jadi kalau terang nono sitkul ubudiyah. Ubudiyah itu satu jiwa yang mendorong tiyang untuk ibadah. Itu ubudiyah. Nur sing ana no ati sing dadekno ubudiyah niku jeneng ibadah. Yes, ubudah. Jadi ana ubudah, ana ubudiyah, ana ibadah. Ibadah bentuk lakon niku ibadah. Kok iso ngelakoni bentuk ibadah iku? Iku nek ana dorongan kok batin yang mengantarkan kamu ibadah, yo gak ana. Dorongan batin, hidayah rup dorongan batin, nur batin sing dorong kowe ngibadah, iku jenenge ubudiyah. Nggih. Jenenge ubudiyah. Ubudiyah niki iso wujud niku ana ubudah. Ubudah iku nur hidayah sengkok Allah gunung ati sehingga dia bisa bersikap dengan sikap ini dia realisasi dalam ibadah. Yang kene nembung nu ubudiyah. Dereng bentuk ibadah ubudiyah. Bisitkil ubudiyah, benere kemawon. Mergo nek wis ubudiyah niku bener ibadah insyaallah bener. Bener. Masyaallah. Iki munajat bisik-bisik nang Allah menawa dipreteli bahasane dikiri. Ilahi 'alimni min 'ilmikal mahzun.
wasunni bisirri kasmikal masun wa haqqibni bihaqaika ahlil qurab ahlul qurbi waslukbi fi masalik ahlil jadbi wa aghnini bitadbirika an tadbiri wa bihtiyarika li an ikhtiyari wa uqifni ala marakizi tirari wa khrujni min dulli nafsi wa tahhirni min syakki wa syirki qabla hululi ramsi bika astansiru fansurni wa alaika tawakkalu falatakilni wa iyaka as'alu falatahrumni wa fi fadlika arghabu fala tukhayyibni wa li janabika antasibu fala tub'idni wa bi babika akifu fala tatudni kika jual ayat ilahiyan ini wallah maula ya salli wa salim da waj'alna ya Allah wa jami'i man yahduru fi majlisina hadha wa yasulu fi ma'hadina hadha wa jami'i man yakhruju fi aslabihim ya Allah mimman yasma'u kalamaka wa mimman ya'buduka haqqa ibadati wa mimman yuhibbuka haqqa mahabbatik wa rahmatika ya Allah wa rahmin rahimna ya Allah fadina wa rahmatika wa fikna ala ta'adika wa syukrika wa muslim ma'adika waqfina ya Allah mu'nata dunia wal akhirah mu'nata sallallahu alaihi wa sallam.